Cek, cek, cek. Para bapak-bapak kula aturi tenang tamu undangan sanes dusun perangkat saking Blingoh lan dukuh gua ingkang kula hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing agama Buddha ucapan namo buddhaya. Salam sejahtera buat kita semua. Nggih, amit-amit sedaya para sepuh nem dipun kembalaken sarupirantine Bapak kami tuwa sak perangkate sak rayate wedal ing dinten Senin paing pasalane wulan besar tanggal kaping 7 menika kajat kenyatane Bapak kami tuwa sak perangkate sak rayate jarak estine sageta kempal dados tunggal. Setunggal niat ngaturi beti rasa kawitan wekasan Nabi Adam seakal bakal bakali siti toyane dukuh bumi mriki. Ngormat rinten lan dalu sura sasi dina 7 pasaran 5 taun 8 sasi bengalas. Nuwun dipandungo ni danyang kaki danyang Mbah Buyut danyang go, Mbah Seroi, Mbah Pono, Mbah Jaya Kesumo sak sekabatipun sedaya kang dipun aturi komat Bapak kami tuwa sak perangkate sak rakyate perlu netepi sedekah bumi sedekah rukun setahun sepeda. Mugi selamat dipun tetepi yo selamat ingkang netepi. Selamat ngajeng wingkinge ampun wonten rubida setunggal punapa-punapa. Ngormat Bapak Adam, Ibu Kawa, Bapak Kuwasa, Ibu Bumi, Ibu Banyu kang dipun garap Bapak kami tuwa sak perangkate sak rayate mbok menawa kluputane nek padha momong jiwaragane nyuwun ngapura. Sampun leres dipun den pandonga selamat ngawalake rampun wonten rubida setunggal punapa-punapa. Ngormani danyang kaki danyang sing resa banjar pomahane Bapak kami tuwa sing mangken dhateng latar dhateng griya njabun griya mbok menawa diambah masyarakat dukuh guwa lan sedaya tamu undangan mbok menawa kluputane nyuwun ngapura. Sampun leres dipun den pandonga selamat ngawalake rampun wonten rubida setunggal punapa-punapa. Yang Bapak kami tuwa sak perangkate sarate kami Buddha ngormat panatane Sang Siddhartha Gautama Guru aku sesti ngaturi pantane Putih Yasudara. Yang kami Islam menika ngormat panatane Kanjeng Nabi Muhammad sak garwa para putra sesti ngormat panatane Mbok Depeti Mas saha Khadijah. Kaing pertimeraja jogan ngiyarake raja kayane kangge berkah kono lillah wedal ing dinten Senin lan paing pasarane anggen netepi sedekah bumi setahun sudah mbok menawa kluputane sageta nebihna gudha rencanane para rejekine adoh ing sambikalane. Kamila ngreka raja Kosandang pan ngawalake rampun wonten rubida setunggal punapa-punapa. Ngormani danyang kala munyeng setunggu wates tanah dukuh guwa mila kang dipun aturi komat wedal ing dinten Senin paing pasare nyuwun keselamatane Bapak kami tuwa sak perangkate sak rayate jalir estine mbok menawa kluputane nyuwun ngapura. Sampun leres sageta nebihna gudha para rejekine adoh ing sambikalane. Kamila ngrika raja Kosandang pan ngawalake rampun wonten rubida setunggal punapa-punapa. Sedaya Bapak kami tuwa sak perangkate anggenipun sisimpen Rajakaya ingon-ingon kebo sapi pitik sak penunggalane ingkang petani diparingana ayem tentrem subur makmur gembah nipah rodine ngawalake ampun wonten rubida setunggal punapa-punapa. Sedaya kang dipun aturi komat sageta njangkung sarina sawengene anggenipun Bapak kami tuwa sak perangkate sak rayate jar estine nek padha momong rejawaragane simpen raja kayane diparinga tentrem ayem sakwalake ampun wonten rubida setunggal punapa-punapa. Ngetuni para nabi lan para wali nabi alas nabi Khidir, Nabi Daud, Nabi Yasa, Nabi Sulaiman. Sunan para sunan Kalijaga, Nabi Adam Kalipatra Slangke Jatingarang Windon taun naga dina sasi lan naga taun. Sedaya kang dipun aturi komat padha pandonga selamat ayem tentrem ngawalake rampun wonten rubida setunggal punapa-punapa. Bapak kami tuwa sak perangkate sak rayate perlu ngintun gondo sari kira
rasa ingkang luhur sampun mantuk dhateng kremah tolah Siti Kubur tanah langgeng sing res saking jaler esti ya jaler. Mugi saged dipun tampi. Sampun tampi maring pada jembar kubure ing ngapura kulpa saged munggal kalih Gusti Allah Taala. Gusti Allah Taala nggih keselamatane bapak kami tuwa sak perangkate sarate wonten alam donya diparing ana slamet tentrem ayem ngawalake rampun wonten rubida setunggal punapa-punapa. Ngormat Bapa Bumi, Bu Bumi, Bungi Wangi dipun kasahi sarana sakmene ketepan saka guru sekawan sak jagarawane. Dayang sing kersa sarena sakwingine semangkin dhateng Petrong Kreka dhateng Pawon. Ngormat Waja lan Si geni godhong kayu banyu lan barate. Sedaya kang dipun aturi hormat wedal ing dinten Senin paing pasane netepi sedekah bumi selawan bidang menika dipun sesekake para bapak sepuh nem seneseni dhateng mriki sedaya. Panutan rinten lan dalu Surya Sasi dina 7 pasaran 5 tahun 8 sasipun 12. Ning kirange temu jab kula mbok dina mak dina sembrahna sasi sing nambahi taun ingkang gemeni. Atur kula semonten kula nambahi donga Bapak Mudin semoga. Alantu solekah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa sayyidina Muhammad. Sayyidina wal karami wa manglas sakabada Rasulillah ajma'i alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan aminin hamdan labini amahu wa yuqabbimu. Ya Rabbana lakal hamdu wa anjama kulli jalali wajhi kabadil mustanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Summa la jami'a kubur minal muslimin wal muslimat minal mu'minin wa mu'minat. Wal uli ayyushwati wa suliki syabati wa tabina ulul amlaikati mukhorabin kusun syidin syabtur qadir jalan. Summa ila Datina Ya kan abu dua ya kan stain di nursyirot nak nursyirot. A'udzu billahi wali wali daya wali jami'al muslimin amin. Matur nuwun.